Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ingkang kawula hormati sedaya kemawon, ingkang rawuh wonten mriki majelis ingkang dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun monggo sareng-sareng puji saha syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat lan hidayahipun kagem kula panjenengan sedaya, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged ngrawuhi wonten ing papan punika kanthi rahayu wilujeng, boten wonten papang setunggal punapa. Kaping kalihipun shalawat salam mugi kunjuk kula ngarsa junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mewanti-wanti kula lan panjenengan sami mugi benjing wonten ing yaumil kiamah pikantuk syafaat saking panjenenganipun. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu lan sedaya kinurmatan, ing wekdal punika kula lan panjenengan sedaya saged wonten mriki panggenaan kaperlu ngingeti pendidikan nasional. Saged perlu kula lan panjenengan sedaya sumerepi pemerintah bangsa Indonesia lan dalam kitabipun Undang-Undang Dasar sekawan dasa gangsal sampun wonten program pajak belajar kagem sedaya warga kawit umur 7 taun. Uga menika kita sumerep ing dalem agami Islam ingkang sampun lami pinten-pinten sekawan menika. Wekdal Nabi tasih gesang nempel wonten program perintah wajib belajar kagem umatipun. Perkara niku saged dados umat ingkang gadhahi ilmu pengetahuan, umat ingkang becik, boten dados umat ingkang bodoh. Menika uga kula pengendakane Nabi ing dalam riwayat Ibnu Abdul Bahri inggih punika, golek ilmu iku senajan ing negeri Cina perlu diwajibna ing ngatasé saben-saben umat Islam, lan sak meter malaikat bakal merendah sayap kagem para umat ingkang golek ilmu. Para hadirin ingkang kinurmatan lan kelawan ngingeti dinten pendidikan nasional punika, monggo kula lan panjenengan ningkataken malih anggenipun pados ilmu. Napa niku arupi ilmu agami utawi ilmu pengetahuan, ilmu ingkang wonten hubunganipun kalian gesang ing donya kemawon lan ilmu ingkang wonten ing akhirat. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.